Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur pambagya wilujeng dhumateng sagung para lenggah undangan ingkang sepuh kinurmatan. Sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng pinarak mangyu bagya pagelaran recalan tembes rompah wonten dusun Jambean Jambirejo. Kedungan Bojonegoro midhalemipun Bapak Nopi. Dipun wontenaken pagelaran suka parisuka adicara hajat sedekah bumi tanyadranan. Mila kataraken kunjung sagung para lenggah para mitra kabudayaan Jawi kang satu kinurmatan. Nyuwun duka saderengipun kula wantun sumantaka wonten sasana lan beksa. Boten teges ngrangi suba sita trapsila unggah ungguh tata krama. Ananging kaliyan pakaryan dawuh dipun warga Jambean Jambirejo. Pangarsa Bapak Nopi ugi sedaya panitia minangka adicara langan beksan kasebat pranata cara langan beksa utawi pramugari langan beksan ingkang pentas ing dalu menika. Bila kataraken kunjung sagung para lenggah para mitra kabudayaan Jawi kang satu kinurmatan. Sadereng langan beksan kawiwitan ingkang nurmatan katuraken kunjungipun Bapak ingkang dalem kunjungipun Bapak Nopi sakeluarga. Ingkang nurmatan katuraken kunjungipun bapak-bapak panitia adicara sedekah bumi. Manggi bagi nurmatan kunjung Bapak Kepala Desa ugi sedaya Bapak Ibu perangkatipun. Bapak saking Muspika Gedung Adem saha setapipun Bapak Limas Mangayu Bagyo. Bapak saya Dinas Pariwisata Mangayu Bagyo. Kunjung sagung warga para mitra dalah para pamirsa ingkang satu bekti. Sadereng melangan beksan kawiwitan monggo hamuji syukur ngangge Gusti Kang Maha Agung. Dene perbaik dalem sapikan untuk berkah rahmat hidayah so inayahipun saged mangempal mangi bagi dalem Bapak Nopi Jambean Jambirejo Kedungan Bojonegoro kanthi kawinantura harjan nir ing sapikala ing dalu menika. Ugi lumambah pagelaran pahargyan hajat cegah bumi tanyadranan tasakuran panghormatan bumi Jambean Jambirejo. Mangayu bagya sagung warga ngembali atur kula sulipun sedaya bapak-bapak panitia ugi warga Jambean Jambirejo. Ngleraken rasa pangraos ingkang medal saking werdi nyuwun gong samudra parirupa ngapunten. Mbok menawi anggenipun sedaya panitia hatur pasukata dhumateng sagung warga niki babagan palenggahan kirang nuju prana. Dedaran tunjukan kirang mirasa. Mbok menawi tumpang saanggenipun kadang-kadang pelandang hangaturaken pasukata lepat lumuturing sih pangapunten ingkang kala suwun. Ugi acara pagelaran bahagia sedekah bumi mangayu bagi lumampah langen beksana dicara sagung merlenggah sesepuh wis sesepuh kakung Sumawana putri kang sampun rawuh kasun pangestripun kanthi ngawontenaken pagelaran langen beksan Jambean Jambirejo. Mugi warga Jambean Jambirejo tansah jinangkung kang Maha Agung prirengan rahayu wilujeng subur kang sarwa tinandur manggi ora harja selami-laminipun tinebih marang rupita tansah cinaket marang kabenjan. Mila kanthi bombong pembeke warga Jambean Jambirejo pangarsa Pak Nopi ngawontenaken pagelaran langen beksan sedekah bumi pagelaran kairing saking paguyuban seni krawitan saking New Margo Laras meja saking Banjar Gondang Bluluk Lamongan kanthi pangarsa dipun Pasrakno. Ugi panikaipun dening Eko Dwi Tri Catur Panca Gangsal Waranggana. Ingkang manggen kilen piyambak deniki mijil saking Kabupaten Tuban Diahayu Watika
apa kalian nundi ini tugi Widjaya Kabupaten Tuban Diahayu Henik ingkang manggen tengah tidak asing lagi berkedungan dem Diahayu Wari Ati apa sekawan mijil saking Kabupaten Nganjuk Diahayu no dumilah ingkang alit piyambak etan piyambak jenengane Diahayu Rusnawati pagelaran khas goyong audio sound system profesional studio audio Heri Wijaya sound system profesional telah studio syuting jadi Salma Multimedia syuting minangka dicara langan beksan bangki sampur pagelaran kadang kawula saking Arab Saudi niki kelahiran mriko pun pindah teng Lamongan Bapak Wahab kalau piyambak marjugi jeneng kula Tergulon Ngasem Bojonegoro daerah pagelaran sagung perlegan sampun rawuh mangai bagya minangkani warga Jambean pangarsa Pak Nobi kasuwune mangki gilir gemanti kagem sampur anggergaken swasana dicara langan beksa ingkang pentas ing dalu menika kula kinten ing dalu atur kecekap wonten kirang lamipun nyun Gung Samudra pangarsami billahi taufiq wal hidayah waridho wanayah ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sugeng dalu sugeng amirsani nuwun kawula nuwun kita gelar terbanjibon Mama Gaul sugeng dalu spesial kaki Mama Gaul mat menonton spesial paling kaki Mama Gaul hae so hae so hae seger Pak Dewi mari kopi jamu semangat aku matur suwun Pak Dewi jamune Mama Gaul sing dalu jajah desa awilang kori kala mangsane pariwisata miyat ityai alam nusantara katon edilugom alas lan gunung ajat desa milang kori kala wangsane pariwisata do endae alam nusantara ingkang adiluhung alas lan gunung kabeh bangsa manca negara padha gumun sarta tukuran sesalangan anglam lami tanpa seni kodrat ing bawana kaya dinata jal jajah desa milang kori kala mangsane pariwisata do endae alam nusantara ingkang adiluhung
godhongi suruh janji gelem sabar ya ora bakal kesro karya lan wewatone wong ngawur sarmajana lan nyemati aku gelo nek ono carane wong amane sapir cokro jae pelem nek durung petok yo diangan-angan titik kelompok kelompok kang masih modal ora butuh kae butuh kumo rat nyambut gawe iwang maneh sawae ora dilokoni salahe dhewe ora diakoni sen titik kelompok kelompok kang masih modal Payemetirio riyan ya matine yen wes kepetut Yeman tak rajang rajang sukune tak gedeng-gedeng ya rukune Beret matyo Srema prang Bupatara Srema prang Bupatara Rama ramane ali-alimban kuningan ora bisa lali kok saya kelingan kung kepengin ngestu padha radya putra pilih ganjar apa Mama Rena gede walung nang ati dadi marah mergo gedenge walung Lakson bunga susah ayo tetap guyu prayogane Yo. aja gampang nesu lamun langsung toprap awak dadi kuru nek sampeyan piye melu sapa
gampang golek sadapangan Senajan bunga susah kuyo tetep nembang prayogan endo gampang kebranan yen kebranan urip pegang sorak lure kangen ati. Cik, kini mendengar latar belakang Bapak Dewi kangen jamu dua putri. Stadion wonten Turiarjo, Sukorame Lamongan. Mas Omek yang punya pengalaman siap. Pak Rena, Kora budal jogene Pak Rena Kampak. Betul. sesandingan suwe njur tuwa katresnan najan ada panggonane dudu babalang kon kumi kerake apa iki jenenge tresna sakdina mong krasa ning dada pikir sumpah ati bingung sedina rawara prasasan wis bingung Jare lure tondo moto tak opani minangka taline tresno yen suwe ora ketemu nyawak jare lure wis ilang kangenku mama gaul muga-muga ora lali bunga susah ya tau dilakoni jare lure tanda mata yen aku lara bisa wis ketian tapi nganti kapan mong tansah tak ateni
ayo kadadi papujanku tolong anak rasa kangene atiku nyago asa manis sing tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu wis kelem nabani tak sewenang lan wangi tepiya tambah kangen ning ati iki becek awatenana tenimbang perpisahan priya kang sulistya tarik wangi samudana marang kula warga garwa klawan putra lewat kincang ing alisna anggodo anglandang rasani atiku senajan was lingsir yos aku isin mampu ngelateni drama mangko kowe bocah gunung natian bocah gunung aduga hangimro jiwa raga kok kurang kehormatan mabruk rukun hadepi endo so lilir urip ana kudu gede awit ntoke masa isine kowe apa wae latihan sasidaman mesti kasebatan ratep kidule panggung gong semisal malih demen Mbah Bayan Tomo Kampang Lodo ditenggo Bapak Erena ugi Mas Atut Sandiwo wonten sebelah panggung Mas Tejo ayat desa kementerian London sing dalu nggih spesial kangge Mas Ratno Pol Gandeng Dewi Mas Omek yang ada di Malaysia mantap Pol Abang Nari kemudian Kelawan kedua sampai ke Lamongan mat malam Pak Yati sing maringi maem maring adus nanti priyatone Pak Yati mau worok nek turu kurang apa
kira-kira kurang apa? Aku iki nggone tresno. Dudu tak tangis Ning nyatane ya. sliramu nglarani ati tatu ora bisa ditambani mripat iki ora bisa tak kekepe yen ta weruh sliramu jejer dheweke ngandum tresno ngumbar nasaning asmara lali aku yen jejer wanita liya Wes milion tresno aku apa dheweke. lah semoga Wes selamat datang Mas Jumati dadi bojoku apa bojone. sakarepmu Mas Lah aku piye bola balik gawe gelane rasa tresno dik sliramu rapi sajaga. wis milian tresno aku apa dheweke Lah terus aku ki piye? wis milian Son, dadi bojoku apa bojone kono nakal yo dadi bojone bola kae. bali Pak Yati. gawe gelane rasa Seger Pak Yati. rasa tresno sliramu wis ora bisa jaga salome aduh salome satu lubang gawe rame-rame salera aduh salera goceria mas abang-abang ayo bisa ayam yen lagi nyawang salome aduh salome aduh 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 salome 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 satu lubang yo rame-rame salera aduh salera salera go jareria mlaku dhisik mbok yang ngenteni gawe becek mbok yo niteni salome aduh salome satu lubang yo rame-rame salome salome satu lubang rame-rame salera aduh salera salera gojareria rokok klapa taline lawe tresnane apa
Kaki Bapak Yatomo, Kakak Moto juga Bapak Rena, Mas Ato Sadewo, Bapak Sarul, Subrumo. Oh begitu. Arino wangi tansah kelingan perawan ayu teko jambean bantal guling tak sayang-sayang rasane kaya wong kedanan Cempedhak mas tutunku yen wis cedhak ora wani kondo ning apa siramu nungo ninggal mulih ora kondo-kondo saben dina aku ngalamun tekan ngomah atiku bingung kadut tresno gak wani nembung rasane kaya wong linglung wangi-wangi banyune sabun iso tak rewangi atus mungkum tresna ora bakal alum tak enteni yen masih urun aduh mae aduh hatiku rindu kangen tenanan kang masku pulang kang masku mulih tanah seberang aduh mae aduh hatiku rindu kang masku mulih kang masku pulang ing tanah seberang bening banyu jambean biasa tak ombe sayang ngelengake nalika biyen kenalan bening banyu jambean biasa tak ombe sayang ngelengake nalika biyen kenalan gede dawa belantok iku ya bawaanmu aku cek aduh mas atos kaku iku ya gawanmu dalan siji ala keri-keri sing dadi lewatanmu ala keri-keri apa ngalah iku ya watamu saben dina tansah nyambut gawe gandeng renteng karo pasangane
ngelingono sing bagawa para manungsa sing prayitna uga lan waspada Sugeng rawuh Mas Botolim keslametan kanggo dadi jaga ing tinggon goleki betapate kepingin ketemu nadyan ado tak parani menuruti karepe ati bareng saiki ketemu teka ninggalake aku kaya sinendal hatiku kemetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno Ana. ya kandha sing prasaja jadi aja gawe gelati titi aku ora bakal kadali kaya ngene lelakan aku piye ngopo kok dadak ketemu Juragan alah keri bos ake yen pancen ditinggalake gawe gelo ati saklawase kok melu sapa ya melu kowe pokoke melu melu apa ya apa wae kok tinggal dhewe aku pengen ngetutke emo ning omah dhewe pusing pokoke melu melu ngendi ning endi wae
ingkang kagungan ayam bakar Pacitan nggih. Sebelumnya kalau terbentukipun ingkang kagungan ayam bakar Pacitan. Nah, semoga sukses. Mas Kuslan, Mindo. Sama riwing karya wangi kembang kopi renteng turut gagang jemlorot kaya selakang godhonge ijo awe marati katon ayam tentrem Jawa kopi atine ayam kopi kembang maratondo arep metu wae setahun sepisan ngondo kopi biasane koe arek-arek gede dompolane sing lugur ana lemah sisa luwak kowe arane Gedek kapal kenyong mas Lenek jagung semaran dono Wis kenek apa durung mas Oleh mung gandrung wis pirang dino Lolo lakak ngono nawang kowe sing marai ye piye mas ye piye mas ye piye mas
mung gandrung wis pirang dina lo lah kok ngono ana kaya sing marai sapa ye piye mas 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 Bukit Beruang Gerigis. Nggih. Semisal malah keterangan panjenengan Eka kagungan ayam bakar Pacitan nggih. Semisal malah keterangan panjenengan Eka kagungan ayam bakar Pacitan. Terima kasih. Pak Samin tawuran nanti dong. Eman
Jambian jarene gong kok sepi. Iya. Heeh. Kaleh. Sakar bisa nyawa genong desa dadi raja Jos ini ora ilang gone padha setuhu wet piyen nganti saiki bebasane adoh papan kang abyar para besan para para besan
nata doa gawe alam nusantara engkang adilo alas lan gunung Matur suwun Pak Yati sing latih wek dupuh tenang bos. Nggih Pak Yati mantap. Jelek
aku iki dadi wanita kurang apa aku iki gone tresno ning nyatane sliramu larani ati tantu ora bisa ditabani pripati iki ora bisa tak kadepke yen to weruh sliramu nyanding dheweke andum tresno ngumbar nafsu ning asmara lan aku yen nyanding wanita liya Bismillah tresno aku apa dheweke Bismillah dadi bojoku apa bojone ana lampean bola bali gawe kelane rasa tresno ora bisa dijaga tak sesuwun enggal lampean suponame eling marang keluarga tansah nyanding ayem tantrem pangajap rina lan wengi bola bali maca arani ati Ya. Witing kelapa kilata kenter heng toya Maske Raden ya manganti sira hindriya manganti sira meske pas ya wang manis ketriya manganti sira maneman sampai minta ya wang manis aja wangkal marang dia aja wangkal marang priya mempeng enam ya wong manis aja wangkal
witane sinawang katon manise titeng klapa kang masih muda kelapa kang masih muda ramane sepincoro jae pelem yen durung petuk ya di angen-angen saklogone wong marti kira harjo omen dipikir harjo wong manis sepincoro jae tremeng lawas arapatuk yo piye kabare marti basa wengko salung welot bisa wengko salung welot bisa yemen tak rejang tentelane sing tak kadang mulyane karya walan watone wong awula watone wong awula ngono ning aja lali beras kota titike ucul hatine susah yen ora bisa kumpul aja citra wong citra bakal cilaka wong citra bakal cilaka wong manis ora butuh
Bilek gendeng apa Tuku aku kene walu nanti dadi marah marga kendinge walu Rajan bunga susah ayo tetap goyo prayogane ojo gampang nesu lamun nasu tuprap dadi goro nek sampean mas ya ke melu sapa yen ganggu kon melu sing sayang dadi panjang mergo gampang golek sandang lan pang senadyan bunga susah kuyong tetep nembang ayo gane gampang kebranan yen keprenan uripe surah Kini kalau terbaca Abimanu itu dan saking Mas Atuk Sadewa Abimanu. Kaki Mas Pur terkesima dengan gabungan rental mobil jalan raya tikungan kesongo ngodong-ngodong Bojonegoro ya. Sudah malih memereng rental latar rawuh wonten Mas Pur terkesima jalan raya tikungan kesongo.
donya kisah sabar lan anane ara okat tetranane kudu ning tersakit mereka mante ayo kanca sing prayitno marang samubarang najan katon prasaja ning yaktine iku durung kanyatan merebaci kodo ditrinti jaban darone akan piye kabeh mau marang semenae cintaku hanya kamu cinta merah merah jambu rinduku hanya kamu rindu hangat hangatku cukup kamu saja yang di hati aku tetap setia sampai mati lihat pohon pisang bila berbuah hanya